Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Jimiki aweh awat caring asmo ingkang sae. Sing kaping kali diwulang tata krama. Sing mulang di sidewek ibu al-um madrasatul ula. Ibu adalah madrasah yang pertama dan ibu adalah madrasah yang perdana. Sadurunge anak masuk PAUD karo TK, sing mulang di sidewek ibune. Budang tata krama. Anak kepengen sopan santun, ibune basa karo bapake. Jenengan wis tau pak dibasani nang ibune? Ngomongi bengeyel. Lah basa-basan kok padu melengel. Jere nggo padu ang. Anak-anak nang sandinge, bapake pun lenggah, ibune matur sing apik dicontoh karo anak. Anu nuwun sewu, Pak. Menika sampun sumadyo. Ajeng dahar seniki napa mangke, Pak? Ajeng kula derekaken napa mboten? Lho kowe mendhang burung. Dereng, tapi nggih pun nicipi telung irus. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bisihhatil ajsadi wal arwah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala fil qur'anil karim bismillahirrahmanirrahim summa awhayna ilaika anittabi' millata ibrahim hanifah wa qala aidon wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuh wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini aniskurli wa liwalidayka ilayyal masir wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al baladu yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi ayunasiranihi ayumajisani al hadis. Wonten ngarsanipun para ngalim, para ulama alladzina hum marasatul anbiya linangkung wonten ngarsanipun saagunging para masayih, para sepuh, para kiai, bini sepuh kasepuhan yang tansah kita sedaya cadung donga saha barokahipun. Pejabat marang pemerintah, kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah minulya. Bapak Sumono sak keluarga agengipun ingkang tansah kula hormati. Temanten khitan ingkang tansah katresnan hadirin awal hadirat tamu undangan sedaya kemawon mboten kula wiji-wiji rahimakumullah. Sesarengan kita dherekaken nang alembana meji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Bareng Bu alhamdulillah. Li meji syukur alhamdulillah wonten ngarsane Gusti Gusti Allah ingkang maha murah ingkang paring taufik sarta hidayah sehingga kulo menawi sami saged leng
wis medang mandan semring ngaji pikantuk ngilmu sing manfaat, ngibadai tambah istiqom, rezekine tambah kat mambrah mam kenanggo tukusa ditanduri kenanggo ngragadibo mendadi bocah soleh lan solih lan dadi bocah singgen ora nakal ora tukang adoligab. Ngaji karo nyongan u gampang rika tok bedade. Sambil saya ngaji tu maknina manfaat barokah akhirnya hurip husnul amin Allahumma. Niki ngaji ngonguatakan iman, ngaji ngonguatakan iman didukung karo anane Oman kue sing nang kotak putih Oman ya iman ya Oman pengajian negarane aman anak bantuan Oman Allahumma. Seneng Amerika anak bantuan baik rauman reang singgo sasaran lurae sing mengenang sing orang mengenang ini pada baik nek wong ngomong sing wonten akeh wong wadon anu temenan salah wong wadon kan turunannya Siti Hawa wong ngomong Hawa kan manga beda karo wong lanang turunannya Nabi Adam wong ngomong Adam mingkem dadi dadi jodone Adam jodone Hawa mingkem jodone wis ya iya nek ana bantuan rauman mesti wong wadon reang singgo sasaran lurae. Ae wonge kae. Iya. Iya no dulure lurae. Anu suki ya uman. Nang nur utuh dulure ora uman. Ampun ngoten iki. Dadi wong urip sing gedhe syukure aja gampang nacat wong aja gampang ngomahi wong. Contone ngaten iki sing gedhe syukure. Ya alhamdulillah yun nyong jere mung ora duwe wis ra uman. Tapi ya sik syukur daripada tanggaku wis ra uman malah mriyang. Sing mriyang ya syukur. Nah, alhamdulillah wis ra duwe malah mriyang. Tapi ya syukur daripada tanggaku malah mati. Ya tetap syukur. Wa illa ta'alana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nggih. Sing gedhe syukure nikmat saking akeh banget. Gusti Allah gawe rambut ora padha, rambut sirah dawa. Rambut alis cendek maning, rambut awak cendek maning. Saumama rambut sing nang awak damane karo sinang sirah kan padha kaya lutung. Wis lho gawe kuping kakun jer piping keturunan miring orang ganjel. Ranana wong sambat turun kupinge ganjel. Yakin mambengi nyong oleh turu kupinge ganjel. Yo ranan. Mudane kupinge nggo ngrungokaken pengajian. Ting wingi tanggane nyong budhek anu budhek tak takoni anu tuku wedhus rega sepira Kang? Bandut. Wong budhek. Mudane kupinge nggo ngrungokaken wacan Qur. Gusti Allah gawe telapukan bisa kemedhep paparika wis tau ngitung sedina kemedhep ping pira. Wong ora bisa kemedhep nggo rungsungan ngembong. Ya Allah, rika cincin-cincin kang ngendi yuk? Anu kanggone Pak Lura, anu kepriye Nini Lura ra bisa kemedhep. Alhamdulillah esi bisa kemedhep. Nggih napa nggih? Heeh, kaya wong wadon ya disyukuri ben nggih perawan mikire, ngajak bojoku kaya apa ya? Siki bojone dhuwur alhamdulillah. Bojo dhuwur gedhe mangpangate sisire ti, heeh, bojo dhuwur akeh gedhe mangpangate, akeh berkat ora kepangan meme tekan payon. Bojo ndek endip sini kutekul kaya betel ya nah hikmahe wong bojo endep sisire tiba menglongan merobol ora kejedon. Bojone lemu alhamdulillah waya adem kenanggo kasuran. Heeh kaya mburiku. Nang
bojone dilala dengklang yang nak anak hikmahe nang pasar kepenak digoleti lah kecing jumbul-jumbul. Wa wasainal insana biwalidayhi amalat ummuhu waqnan ala waqni wa bisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Sing gedhe syukure sholawat soho salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu-wantu syafaat pitulunganipun mugi-mugi kita sedaya umat Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatipun awit dunya ngantos akhiratipun sak mangke. Amin Allahumma. Amin. Nggih. Ayo dalu niki didongakaken Pak Sumono li kagungan hajat awal akhir moga-moga sing tansah wilujeng ora ana alangan apapun. Allahumma. Pengantin khitan sampun khitan enggal mantun sak mangke dados lare ingkang alim soleh manfaati nusa bangsa lan agamanipun. Amin Allahumma. Amin. Niki kersanipun kalau ditimbani kon pada ngaji bareng ngaji ngene pangki ngaji sanga karo siji jumlahe sedoso binangan gen. Nah berarti nek ana wong Islam orang ngaji berarti wong Islam ora. Jenengan sing jawab orang genep wong Islam sing orang ngaji pada karo wong gemblung ge wudu sing dikarepaken dadi wong sing genep ya selamat dunia selamat akhirat bejan dunia beja akhirat umae kinclong kinclong lantene melong bojone moblong ngibadahe ora tau bol ya. Ngaji karo nyong kepenak lah. Angong-angong bedadi. Monggo sarang-sarang kita ayahi pengajian dalu niki. Moga-moga ndadosaken barokah lan manfaat. Amin Allahumma. Amin. Ya, wong kene selamatan ya diselamati disit bareng nggih. Shalatullah. Salamullah. Ala toga Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ibu tiri. Ya ora apa-apa wong judul sing penting kan selawat engge napa nggih ya ditabuh wis ketemu borong. Ya gitu nyuk-nyuk. Ya. Siap. Salatullah salamun ala toga Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Ya. Umis. Barang yo barang nggih kajek barang. Shalatullah salamun ala toga Rasulillah. Shalatullah salamun ala Yasin habibillah. Lan akhirat sirat
setan-setan Kesi sore, aja ngantuk ye. Ya, wong arep ngaji men genah, sebab ngantuk pemahamane ora genah. Tanggane nyong bingi, mbah-mbah tek marai donga budu anu karo ngantuk. Niating sun budu krono ngilangaken hukume hadas kang cilik rukun enem fardu krono Allah Taala. Jalan jenengan mbah. Jalan apa? Iya jenengan mbah. Nggih, nembe mandan ngantuk. Nggih lha kula siniki pun kemutan. Niating sun budu krana ngilangaken sumpele padasan cilik. Wong hukume hadas kang cilik sumpele padasan cilik, mulane budu sumpele ilang terus. Wong ngaji ngantuk. Wong ngaji ngantuk ora beda pitik anu ngantuk murah. Ini dideleng-deleng selian jengkang-jengking sini tengok weh ngantuk ya regane satu sepaling-paling rong puluh ibu wong anungan maning kiai nerangaken sega rawon enak, sega rawon enak ditampak karo wong ngantuk anu mamengi ngaji apa yuk kiai kebumen ngomongaken sega rawon enak. Segarawon segawon ngajingan ya bisa jangan tuh. Ya siki wong arep bahas sepitan yang bahas kewajibane wong tua maring anak. Wong bahas sepitan hakul walid ngalal walad kewajibane wong tua marang anak. Anak niku judule enak. Anak judule enak. Mengko metune dadine anak. Anu temenan. Ge genana ge nerangaken sekep setengah men genah. Nanya ki apa? Ge. Munyel-munyel. Munyel-munyel. Iya. Apa dadi? Ketone iya yakin. Rasane kepriye? Manten jelek pilih. Patang puluh dina banyu. Patang puluh dina maning dadi getih kempel. Patang puluh dina maning dadi getih kempel. Patping telu satu serong puluh dina pada karo patang bulan. Gini apa nggih? Pat satu serong puluh dina pada karo patang bulan roh suci kang suarga disebur lewat malaikat lebok akan mengdaging blondo sing wadon ngundang mana pak mana ngendi paring tengen kepriye keduten umur patang bulan bis ananyawane obah muluh bekat biris gigi ditulis rezekine ajalihi patine ngamalihi penggawiane sakiun sangidun bejat silakane umur patang bulan bis ditulis mulah dianakaken selametan mapati anak orang kene ya 6 bulan dadi bocah uwis sempurna 7 bulan bis akas sirain nang dubur bokonge nang ngisor kaya bayi jagong saking akase bayi 7 bulan jungkir jungkir bahasa Arabe kabun wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebah luwes e wong ngomong ting keban dadi slemetan jung nik 7 bulan jenenge slemetan jungkiran karepen jungkire bayi men aja sungsang tolak bilai slemetan mitoni anak orang kene rong bulan 10 dina jabang bayi wis nang sanding dalan arep metu nanya iya bang pak iya ndang kolbang
Dongkol. Iya. Ngendi? Ngingsor. Buri ke priye? Ke Meranyas. Nini dukun teka, dukun bayi, bintulnya ada dukun bayi ya. Dukun bayi teka. Anu bapak keciting, bojomu arep babaran, layak keke baskom di lumana kabeh. Bisa luman nambah. Kukusan. Angel silite lancip. Diganjel. Wis tak luman kabeh mbah lahir porong. Ya urung lahir dinteni karo udud. Udud dong siji lahir porong mbah. Urung labang buri labang slegreng dilengani men lunyu. Dilengani labange lunyu banget. Lahir porong mbah. Ya urung. Pisan maning ya mbok kono katrokan dudari. Wong jaman kuna ki bodoh tapi mituhu kon ngudari katrok ya gelem. Akhirnya jabang bayi lahir. Wallahu akhrajakum min butuni ummagatikum la ta'lamuna syai'an. Waja'ala lakumus sama'a wal basara wal afidah la'allakum tazkurun. Nyong jenan kabeh ditokaken kang gagar banipun ibu orang ngerti apa-apa men ngerti sini jagat sampurnane Gusti Allah gawe tandingan gawe netro gawe ati nggo ngapal la'allakum tazkurun supaya dadi menungsa sing gedhe syukure karo Gusti. Bayi lahir suci urung de dosa mulan nenek wong ran de dosa nyenengi diemban nguyuk di alam alhamdulillah ngiring tegian. Iya pora bayi suci urung ana untune nguyu luwes beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong nguyu pitik jendunge. Bayi suci urung de dosa meruh belis sing paham ibune. Anu pak jenengan metu meng jabang bayi kawit marip nangis terus nang jabana setan rika metu budak diubengi umay sing lanang metu budak mondel-mondel ngubengi umah pitik pada terek kabeh. Ibune keliwat wong ning ngomong kon metu wudu malah budak. Wis nek jaman kuna bayi jaman kuna nyong biyane cilik bayi lahir ditembangi jenenge tembang dandang gula wante wante bolang neng Sudarmi Darmo tomo temen-temen nonok manung semongko sembang Wanti-wanti bondang yang Sudarmi Sudarmi kewong tuwa dharma bocah tomo men dadi bocah ingkang utomo diadani dikomati diweruhaken hakikat sesembahan maring sapa maring yang monggo agung ingkang agung asidup mati dadi ning serat sinetro ditiop manis nujung. Diweruhaken hakikat sesembahan rupinipun Allah ingkang asidumadi asale menungso mone banyu bisa dadi wong sebab kekuasaan ning Gusti. Lima las ingkang candramong sasesura taun dal sang kaleng parsi dewa terus mulang putra. Wis lahir duwe kewajiban diundang mau metune judule enak metune dadine anak anak kena disingkat akan nikmat apabila kontrol apa miki
akan nikmat apabila kontrol. Nek ora dikontrol, ora dadi anak, dadine anuk. Anuk maknane nukari. Bapake sekecap, anake sekecap. Kengana pada jamong, riko ora ngomong. Yen di anak kaya kaya mededeg. Nek isora kena datasi anuke, anek, nek. Eh ramane ge nyon nang montor main none batire rikarung nuku kena montor mari nyong ge gobed. Nek karo wong tua. Nek ora kena diatasi anek anuk akhire anik nik sanang akhirat. Wong tuane ahli ibadah gara-gara ora kontrol karo anak, anake dadi bocah ora soleh, meng neraka ora gelem, nek ora bareng karo wong tuane akhire anak nik samaring wong tua. Mulo anak judule enak, nek metu dadine anak akan nikmat apabila kontrol. Berarti duwe hak kewajibane wong tua maring anak siji wa ayuhsina ismahu wis lair gawe jeneng sing bagus sebab asma ingkang bagus dadi donga. Aja kru ngetukaken dina karo rangkep laire Selasa rangkepe pon Siti Sapon. Lair maning bocah lanang setupaing tuing. Bocah yang ganteng, bagus, sekolahnya pinter, dadi camat, camat, sambal sambutan, panjenengan pun babak camat tuing. Setupaing. Wis, gawe jeneng sing bagus, sebab jeneng bagus dadi donga. Kayak mau wis lahir zaman kuna ditembangi. Wong seniki wis islami, lahir diwacakakan sholawat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, Allah ya Nabi. Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Jimiki aweh awal caring asmo ingkang sae. Sing kaping kali diwulang tata krama.
sing mulang disisewek ibu al-um madrasatul ula. Ibu adalah madrasah yang pertama dan ibu adalah madrasah yang perdana. Sadurunge anak maksud PAUD karo TK, sing mulang disisewek ibune. Budang tata krama anak kepengen sopan santun, ibune basa karo bapake. Jenengan wis tau bak dibasani nang ibune? Ngomongi bengenyel lah basa-basan kok padu melengel. Jereng kok padu ang anak-anak nang sandinge bapak kempun lenggah ibune matur sing apik dicontoh karo anak. Ana nuwun sewu pak menika sampun sumadyo ajeng dahar seniki napa mangke pak ajeng kula derekaken napa mboten? Lho kowe mendeng burung. Dereng, tapi nggih pun dicipit telung irus. Mangga, ajeng ngejek napa, Pak? Apa bae? Nggih komplit, wonten teh, kopi lan susu. Ya esuk yo ngopi, ngapan dong ngeteh, engko bengi lekari. Lah ngesuk telas, oli telas, lima tur sing apik. Bongan agen anak e sih nyontoni. Nuwun sewu, Pak. Iya. Dinten wingi komplit. Dina piye? Namung pas-pasan. Apa? Esok melinjolan uceng. Mangga. Bas kandung bes. Wong wadon iki kelembasan nek pas de duit ana tamu bene kelembasa. Tamu nelunga duit tenteng, tamu nelunga duit tenteng, kondangane akeh. Wong wadon moni terus. Dinaki anak kondangan. Batire pada mangkat kondangan, duit. Kondangan gue lepak mono. Ya duit gamer kondangan. Sene ya kurang, tahun buri mantu ketitipan. Nyamaning. Sene le mandan. Langka wong wadon duwe duit matur nuwun. Apa mending ngomongin lu bes? Matur nuwun ya Pak, matur nuwun banget mengkom bengi nyong siap. Makhluk langka. Bu, mulang tata sopan. Omong saomong sing ana artine sebab diciru ditiru karo anak. Sebab ora sapa bae. Mboten sinten mawon. Wong nek ora sopan santun ora bakal diajeni wong. Lah mbok pangkate dhuwur bandane akeh nek ora sopan santun yakin ora dibakal ora bakal diajeni wong. Nggih napa nggih? Ya, contoh wong ora sopan santun karo sinang kandang esine regane sinang kandang. Aku duwe loro, aku duwe wedhus gering lan nyong duwe ni gering nyolongan. Ni gering nyolongan karo nyong duwe wedhus. Milih kapan nek? Wong nek rada sopan santun, emut. Wong nek rada sopan santun bisa darah nudu wong. Diarani udu wong. Wis contoh anak kaki-kaki salat jamaah rekasa tekenan. Dan nampo cah kenom rambutan lampron tepino kan katoke bedah. Nunggang RE kenal pote bobok kan nang sandinge kakine digas. Bih. Kakine jimprok kepengkok. Hae jane ndogeh sapa men? Diarani nopo? Ndok lamun gelem netes. Istau nang di papan wong urip sing duwe sopan dedalane kuno lawan sakti kudu andap asor wanengala luhur wekasane tumung kula yen dipun tukani bapang den simpangi ana catur mungkur nek ana wong rasani minggir
ke akhlak nek ana wong rasani minggir, tapi sing akeh-akeh malah merek. Wamane kes kondangan ora cocok mentung rasani. Ini bakal cilik banget. Masa Allah, aku kondangan seketemu ini sari milorok. Aja ngerasani mulane rika kon maskeran ya kue. Wis ado sih kok bermoni. Iya yakin, ini ngirisi jenang tipis banget. Nyong mangan tenu tekerangkep bora mangap. Dijaga akhlake sopan santune lesane dijaga aja ngrasani. Jadi loro, nomor telu kewajibane wong tua maring anak paring caos daharan ingkang halal. Sebab daharan ingkang halal dadi utek-utek halal, dadi daging-daging halal, jadi ati-ati halal, insya Allah bocah diatur kepenak, bocah cerdas nalare. Allahumma ubong ninggone terjeki ra mikir halal haram ora dipikirakan, sing penting muni wal gedual dual mbuh serandal mbuh hulam mbuh kadal, sing penting nang weteng ora nyengkal jontal. Niki ora mikir bocahe diatur angel diomongi mbaweli sebab kecampuran karo perkara haram. Mula ngolet rezeki nggo ngopeni keluarga ya ning ngolet rezeki sing hal kulu asrafu wala tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Terus kewajibane wong tuwa maring anak, kewajibane wong tuwa maring anak mulang babe salat, mulang babe salat. Kaitane salat karo sepit erat, kaitane sepit karo salat edek banget. Sebab salat niku sepit hukume wajib. Sebab anu arep nggo nglakoni barang wajib rupane salat. Sholat kudu netepi syarat rukune sholat. Nek sholat ora netep syarat rukune sholat, sholate ora sah. Sebab bocah sing urung sepit urung suci. Sebab nek nguyuh uyuh era langsung metu, munter-munter nang jero kater, akhirnya najis. Bahasa Inggrisnya disebut in the gudal. Niki najis. Najis niku kudu diguang. Wong najis bocah lanang katre diikut-ikute di potong jenengane di khitan di sepiti men orang go umah najis. Sawise disepiti dingertekaken tata carane wong sesuci. Sebab Kanjeng Nabi ngendika akeh-akeh menungsa disiksa nang ngaring alam kubur sebab cipretaning najis, sebab dinguyuh karo ngadeg. Nyong bali ngaji jam 12 wengi menangi bocah gawe gambar unduk arep leren diunter-unteraken jere gawe ndasek. Nguyuh karo ngadeg nyireti mengkonek uli wudhu ora kepasu sing keciretan sing gawa cipretan yang najis. Sholate ora sah gara-gara nguyu karo ngadeg. Ora lanang ora wadon pipi se karo dodok. Apa anak wong badan nguyu ngadeg? Ya anak wong ora kena ditahan karo mlaku. Mini mengendi wong gantelane anak be orang. Wis emut-emut pipise karo dodok, wabik cewoke juga karo dodok. Wong lanang nek banyu setimba aja dikobok. Ora bener banyu setimba dikobok cetu. Ya setimben najis kabeh.
kecepatan gulu banyak teles kabeh. Lebokaken katok klepet. Katoke melu najis. Wong setimba wis dikobok campur najis. Aja dikobok, aja dikobok. Esi karo ndodok dikrujuk ora rapi leng. Ora pindeg ora. Wong lanang ngisor ki anak otot gede sing urung mit, urung metu kabeh uyuhe dipelirit didehemaken. Lagi uyuh sing nang gulu banyak metu kabeh. Iya nek sing uyuh enom lah sing tua bola-bali anyang-anyangen. Oh jarko nyom iki wis tutuk tegama rokok malah mencurut. Sembayang kemetujuwe. Ngaji apa yuk, cebok? Eh, kene iki wong lanang wis jelas ya, ceboke ya. Lah kene wong wadon diterangaken apa ora? Nggih. Ya. Nyong rada barang e, Cek. Eh, Cek, kanting wong wadon. Apa rupane anune wong wadon nek ndodok keton dihukumi barang jaba. Artine jaba wajib dimasuh. Kenangaring kitab Bidayatul Bidayah ana sing nerangaken kaya kowe. Apa rupane anune wong wadon nek ndodok keton dihukumi barang jaba. Artine jaba wajib dimasuh. Rika paham ora? Ya, ora paham tak contong ni. Ya nek orang dodok kaya kiye. Nah nek dodok kaya kiye. Kue sing keton miki kue wajib diwasuh sebab derajate podo karo barang jobo. Kok cewek kok ngadeknya mingkem? Ya penting langkakan ngaji cewek langkakan langka. Kok mbok ditakoni karo sing ora mangkat ngaji cewek yuk mereka ora mangkat ndeleng gambar. Is. Yo selamatan maning lah. Yo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki langi. Ayo bareng Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maula Muhammadin adada ma fi ilmi sa la
Sayyidina Muhammad. Bismiki mulang nerangaken babe kewajibane wong tua maring anak, mulang babe sol mikis diaturaken salat ngamale menungsang sing pertama kali diatung karo Gusti. Nek salate bagus ngamaliane bagus, nek salate elek ngamaliane. Dan ini bapake, Pak. Pak. Zaman jenengan ngarah ibune bisa njenengan demen meruhapane. Raine ayu baca ditakoni dek dek ngapa mas dek ngapa lah anu ngapa mas I love you yang bedemen yakin ijabakan saya terima nikahnya halal terus turu bareng Rika ngarah sing wadon Raine ayu bareng dadi bojone sing panjun nang Rika apa Raine tok ngicore ya. Payu kabeh, payu kabeh. Salat ya kaya kowe dadi wajahe ngamal, cara salat bagus, ngamaliane salat katut melu payu kabeh. Pisane payu kandine berjamaah. Nek salat iki dhewek ganjarane siji, jamaah 17. Nek salat dhewek krikil siji, nek jamaah krikil kecampur kedele, delene didol krikile katut melu ayu dongesnanya menjadi krikil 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 kecampur karo deleng delene didol krikile melu payu dongesnanya menjadi krikil kecampur karo sing ora pinter wong ana sing pinter dadi payu Allahumma sing tahiyate rung pinter wong ana sing pinter ya payu Allahumma sing ora patek khusyuk wong ana sing khusyuk ya payu Allahumma sing rekasa wong padon sembayang demek nang omah kes goreng ikan nasi nang kopi wancen urung dintas mbayang nek takbir anak kucing Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim nasale dipangan alhamdulillahi rabbil alamin bocah kurung mangan cek maliki yaumiddin rasane dipangan kabeh masa sembayang terus ngarep tekan mburi kur gendut karo kucing assalamualaikum assalamualaikum langsung melalui ya Allah enteng kabeh sembayang kucing kalah menang sholat payu berjamaah wong sholat jamaah dadi rukun sing ora kenal dadi singkas padu dadi rukun ibune tau padu karo bapake ya wong sering wong wadon nek madoni wong lanang biasane kurang duk nah ngomong kabeh kan wong wadon pengerane duit nabine jerit duite akeh sandangane main dibonceng ya luwes manak pisan dimprakna duit ora dicekeli sandangan ora ditukokake dibonceng ya kaya pusri wis pating selembreh anake rebes kotange sengkel ngomong kaya kowe ben sing bapak iki lha wong kotang sengkel ben mendek bae ya keruan wong anane be kowe ya resepe nek wong kespadu karo sing padon Pak Bu jenengan dadi wong padon kespadu karo sing lanang cepet akur salat jamaah mari ayo jamaah bibune luhuran padung itu kon jamaah wong wadon nek nangis bisa ngomong aku begumun yakin ayo jamaah duhur urung siki urung siki urung
pengurung ngomong baik. Jurung siki yang kok ngasar nyembuh. Ayo ngasar jambang akib bune mau duhur ora. Enggak baik. Kabri ya. Enggak baik. Si medeg-deg. Jurung siki yang kok maghrib nyembuh. Ngarep nang maghrib takoni lembok wingi wis ngaji. Ya ngaji. Kenapa ora? Mandang. Sing ngaji wong endi? Bumen. Wong endi? Lah bumen. Nerang napa? Jamang. Apa? Jamangan. Ya yuh. Iyalah. Wis gelem jamang asih rodok nesu tapi yo ora ana wong salat nesu. Imame maghrib muni suarane suratul ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ranana wong salat nesu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ternyata salat ya dadi rukun. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong celuk ngapura nyong sing salah. Padhe-padhe. Salaman. Ya, diambung. Mau mambudut. Wis anger jamangake dadi rukun. Sing main rukune kaya tawon, sing main rukune kaya tawon. Kaya tawon laler, tawon madu, swada, tawon gedhe, tawon cilik, tawon pentil, tawon kaplak, tawon metu wulune, tawon rung metu wulune, tawon pentil, tawon kaplak, tawon swada. Urung tumun ana tawon entuk-entukan. Ngenapa nggih? Nggih, tapi menungsa kadang-kadang kalah karo tawon. Anak mertua ora akur karo mantu, anak orang kene. Oh, berarti gonengku ketularan kene ya. Rukun karo bojo, rukun karo mer, rukun karo tang. Rukune kaya apa miki? Kaya tawon. Tawon bisa nerukun panganane ora sembarang dimakan, mukur madu sing nang dhuwur kembang. Abong anger panganane halal nang utak ya bening nang ati ya jernih sok nang arep ya dadi nang buri ora nrimpet. Tawon aja disogrok ngantup. Wong urip nggo jaga kerukunan, sekira awake diciwit lara ya jenyiwit karo wong liya. Tawon sing metu sekang wetenge tawon madu, madu kuwi dadi tambah. Sing dikarepaken nggon jaga kerukunan, sing metu sekang lesane, sing ana gunane lan sing ana man. Contoh, tanggane mriyang jenengan tilik. Ya tilik ya sumen ya nyangking ya gawa ya donga. Ya Allah, rek mriyang nyang bene krungu ya Allah. Sing sabar, sing akeh istighfare karo selawatan men mandan entreng. Men nyung gawa gedang dipangan. Ya tilik, ya sume, ya nyangking, ya gawa, ya donga, tilik wong mriyang lambene ora genah. Ya Allah, dene ngrika gering temen. Kari Bandung karo kulit pingit tanggaku kenyerika malah mati. Dadi nggon jaga kerukunan omong saomong sing ana gunane lan sing ana man. Tawon bubar, bubare tawon ninggal bekas umah. Umahe tawon kae jenenge kangsi utawa malam kenanggo batik tawone lunga umahe ana gunane. Maksude wong urip ora urip terus calone mati. Iso nek wis mati ninggal kebagusan, sing kebagusane dikenang karo wong sing esih padha urip. Wonge apik, ahli ibadah, karo tangga apikan, sugih loman, yakin matine akeh sing nangisi. Ya Allah, barang Pak Ahmad mati nyong kelangan banget yuk. Wonge apik kan sugi jeloman, nyong ngutang bedi wae malah mati. Dong aja mati disit ya, gue liat gantine burung nem. Nek wong bagus matine akeh sing kelangan, tapi nek wong lakone elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Dadi wong urip agi gawe sejarah urip kapan mengko mati sing diwaca api kek nggih napa nggih. Wis mau
Jorot sholat berjamaah. Setelah wajibane wong tua maring anak mulang babe sol. Sholat ngamal sing pertama kali dia itu karo Gusti. Syukur pisan kanthi sholat berjamaah. Hasilnya di samping rukun 178 tahun 4 ikhmat 17 berarti pitulas rekangat 8 kedong abu ayo moni robbi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzukni wahdini wangafini wang dong abu lu dimaca kue dong aku komplit sembahyang aja pada kesusu sembahyang cepetan sambing Allahu Akbar anak sambing Allahu Akbar mereka pada dimaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam kelepat los Allahumma antas salam Allahumma lantas jalan ya wiridan wirid wiridan sungsumeng ibadah 178 tahun 45 papat karo 5 jumlah sangat jadi hasilnya wong sholat pitulah serekangat donga belu dipacakan di sholatnya berjamaah hasilnya bisa ngerekso maksiat bolongan sanga ayo dihitung bolongan sanga talingan kuping bolongane meripat bolongane irung bolongane lesan bolongane dinjem jumlah pinten tidak pitu dan nyomiki ngomong tidak sing lorong kombengi goleti ngaji apa ibu nek? Bolongan bolongan? Iya bolongannya pira? Pak iya ini ngomongnya bolongannya sama udah mau nang podium? Ditung bene pitu sing lorong? Ya ayo geletik sing pitu nang dubur sing lorong nang ngisor sing sopo wonge kepengen selamat dunia akhirate jaganan maksiat bolongan sanga terutama bolongan loro bolongan iye para bolongan kie apa maning wong wadon bolongan ngisor dijaga sing temenan wong wadon kaya gelas nek wis tugel ora kena dilas rikan danak setritan ngomongi yung ya Allah tik nek mengendi-endi aja setritan trok wong setritan kan pada karo wong budha mlaku sing deleng dosa kaya ya dosa nyong wong tuamu ya melu dosa tik Bu ngorate ditutupi ibu-ibu wong kene ngerti jambu napa mboten jambu nek kepengin ora dipan kampret lawa tuli dibrongsong nggih napa nggih ya iya wong padu nek kepengin ora dikampret ditutupi Bu jenengan nek tuku kerupuk milih sing deler-ler apa milih sing nang plastik rapet enak eleran apa enak sing rapet iya iya wong padon sing deler-ler karo sing rapet ya enak sing ngorate ditutupi zaman akhir wanita indang birange ora isin ngeler ngorat prono mrene ngeler ngorat malah kanggo kebanggaan kanggo promosi nglarisake dagangan wadona yu dipoto katon pupune ora kelamben ngetoke montok lenggang-lenggong lakune digawe-gawe wis sampe semamirke lambe abange kondangan leweh-leweh abang banget wangine pol tetean diliwati ben antuk mambu wangi tapi kalau sing lanang ora mambu wangi malah mambu meri ayo wonge merenges kae kan ngendi kene mikir pelajaran sholat pelajaran sholat ngadeg jejeg jejeg yang sholat maknane tanggung jawab mulane wong lanang darani jaler tanggung jawab jaler aja kelelar wis de bojo jenenge suami ese siap unek usaha ane akan eme memenuhi ini istri suami siap usaha akan memenuhi istri dadi wong lanang aja nganti kenang penyakit bakmi bakmi singkatan beban aras-arasen keset males isinan pol-pole dadi bakul petek petekang petekong
mundake maning dadi tukang las, mundake maning dadi tukang pringas. Mun sing tanggung jawab. Ngadeg jejeg, telu dilakoni telu, loro dilakoni loro, patang rekangat dilakoni papat. Salat melatih kejujuran. Wong nganggur salate bener, lakone jujur. Wong nek salat jujur ingsine padu karo reang. Nggih napa nggih? Sing lanang diutang, ora ngomong karo sing. Sing lanang lunga, sing ditagi sing. Sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Sing lanang bali ya dilabrag. Utang ngomong. Nyong sing ditagi terus. Aku kaya kaya sesek nyong yang mati garing. Rikam ngene gak apa-apa. Pendel be ora. Apa maning gudel. Rikam ngene kan kur gak mau ndalan del. Kenek wong wis ora pan, ora wis jujur, wis ora jujur ing jene padu karo reang. Emut-emut ora sampe bae. Setengah saking sifat jujur, rebutan salah. Wong nek rebutan salah, ketemune bener. Tapi nek wong rebutan bener, angel dadi wong bener. Ki contone nang keluarga lanang wadon padha rebutan bener. Rik amke sing ngomong. Lah sing ngomong bae kowe. Rik ngomong bae ngomong terus. Lah sing ngomong. Ana rek ngomong terus ngarani nyong. Lah rampunge kapan rebutan bener? Tapi nek rebutan salah diakoni ora kesuwen. Sing salah nyong, Pak. Sing salah nyong, bapak kademen delik nyong bedhek. Kanjeng Nabi rebutan salah. Kanjeng Nabi rebutan salah. Contoh, Kanjeng Nabi kondur saking masjid ke Wengen, ingkang estri sampun sare. Kanjeng Nabi kondur ke Smes, wis larut malam. Ingkang estri sampun sare. Kanjeng Nabi gelar sajadah nang jabak. Mapan sare gelaran sajadah nang eper. Sing wadon sampun sare. Ingkang estri bunga tangi buka pintu, Kanjeng Nabi sare teng jawi langsung rebutan salah. Jeng Nabi kula sing salah. Oh, sing salah aku. Mboten kula sing salah. Ora nyong sing salah. Mboten kula ketindhem. Ora nyong sing salah nyong bandine kepengen. Mboten. Kula sing salah. Kanjeng Nabi rebutan salah, tapi tekan umatnya pada rebutan apa? Weng aku pengajian kebengen listrik mati aduh tangga dasare kecing ana medhi wis ado tulung-tulung bonek oh bapake banyak iya ya budeg anggi turu darani budeg buka lawange greget turu kaya batang darani batang darani budeg barang burung kari butuh. Sing wadon mapan turu urung sida merembe sing lanang takon karo jinjit ibune apa bocah wis padha turu. Bapak arep ngapa bapak arep mindi batang budeg. Reka dadi wong lanang sing padha eman karo wong wadon. Emut-emut dadi wong lanang sing eman karo wong. Kenang apa wong wadon mapan turu langsung merem masalah gaweane akeh ora keton ya ora sing tangi disi biasane wong mesuci beras ya wong nusoni anak ya wong nuci kelambi ya wong ngombe piring ya wong rapat jogan ya wong nuruk kena anak ya wong nuruk kena bapak ya wong wong lanang nang sawah lho rambus tumpu dudut. Gelem mudut ping papat ki wong iki. Sing lanang sing eman karo wong wadon sing padha bekti karo wong lanang. Rekam wong wadon padha kepen mlebu surga apa ora? Manut karo wong. Aja sembrana karo wong. Bekti karo wong. Manut ya. Ya nek sing perintah kiai ya mangkluk-mangkluk. Sing perintah sing lanang jadi santelap. Perintah-perintah kaya kiai.
wong lanang gede dhuwur kumise selengan disantrap sing wadon kumise adum. Madang yang ana ora madang yang ana kek ora jangan kangkung. Bene ben ngeplok digetak maning eling bocah rung mangan. Wong wadon ora galak biasane sing lanang gering. Wis santelapan sih. Eh wong kae-kae. Ngadeg jet. Jek takbiratul ih. Telu dilakoni telu loro dilakoni gambaraken kejut. Julan salat sujud. Sujud ngambung lem. Tangane jenang. Dengkule jenang. Sing dipantal ya. Emut wong anu arep mlebu mengjero. Maknane salat sujud melatih wong urip ora som. Aja som. Wong anu arep mlebu mengjero. Nyong jenan kabeh emut wayang dilakokaken karo dalang lampu minongko kang dadi srengengene kelir batik minongko kang dadi langite gedebok kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang kang dadi Gusti Allah kotak minongko kang dadi kuburane dikabarna wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu mengjero. Di kabar nana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu mangjero kuburan napa maning sing tua-tua mripate celong kupinge budong untune ompong weteng ing lengkong sing pengkrong dalam maning kari mlebung monggo-monggo sing tua disit wong nyong sinom. Oh menungso ben ora ono yen saiki dadi ono besuk maning bakal ora ono padha bali maring rahmatullah enteng kontrake wayang mlebu meng enteng kontrake menungsa mlebu meng kuburan menungsa karo wayange si main wayang-wayang lanang wadon lebokaken kotak kurung tumun ana wayang meteng. Wis sembarang wis mengku kuburan barang wis tekan ngalam akhirat besok dihisab dilandrat dilandrat dihisab dietung ngamale sing akeh-akeh padha getun udi getun nang akhirat ngamale soleh ora akeh kaken dosa kaken luput iki ge padha ngaji moga-moga dadi ngelmu sing manfaat men ora getun amin Allahumma amin. Wong jene wong getun ya ketemu buri tapi nyong tau menangi wong getun ketemu ngarep yakin wong meteng nurung siap meteng meteng maning sing lanang do bae iki dadi maning kepriye dadi maning napa dadi wong dadi ngomong napa ngapa kena nanti terus nak sing marekaken ora getun telu sedekah ja ngilmu sigman dongane anak sing sol nyong jenan kabeh padha duwe anak moga-moga sing saleh-salehah. Wong tua mati gelem donga kena. Allahumma. Kepengin anak saleh? Kepengin anak saleh? Tiru babon. Babon ayam. Ekes dikawini setengah bulan karo jago, ngeden ngoleh papan jero ngepak empuk ngeden. Medale napa metune? Bunder blondo babone ndeleng anak sing ditenekan ora pada babone tulung-tulung ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok yo ora cocok wong metune bunder blondo ora pada karo sing ngendhog terus dipuasani diangremi ora mangan ora ngombe ora turu ngantek selikur selikur gina netes tetasane pada karo sing angrem lah babone ndeleng anake pada langsung syukuran guyu-guyu. Angger anak kepengin saleh ya dipuasani, didongani, wetone dipuasani, nggih napa nggih? Heeh, menungsa karo pitik, awas menungsa apa awas pitik ya? Awas pitik, lah pitik matane nang samping pan nang ngarep. Nang samping tapi kan burung ngarep.
Nah menung sambil paten nangarep belek dia kepenya. Jenengan gak jago, jagone guga-guga kon tahajud jam siji bengi tahajud. Dingo karo Gusti tahajud urung tangi tengah telu keluruk maning angkorolo itu kate ya keluruk kate angkorolo ana sing tahajud malah ana sing ngukur metu nguyui gedebog cewek ora mlebu omah kari nguyui mbok. Tengah papat jagone keluruk maning angkorolo sing tangi kaki-kaki sarunge nglinting pesing adzan Allahu Akbar sing jambang ngomong rolas ilang 10. Moga-moga sampe saya ngaji dadi akeh sing berjamaah salate amin Allahumma. Ayo masjid langgar musola nang akhirat menjadi penyelamat sing sapa pengenang akhirat pada kepengen selamat sering jamangah musola masjid lan langgar gini bangki langgar masjid musola besok nang akhirat menjadi penyelamat sebab besok nang akhirat serengenge didunakan sekilan saking banget panase keringete gobios ana sing ngelangi keringete sedengkul ana sing ngelangi keringete dhewek kesebudel ana sing ngelangi keringete segulu ana sing secangkem ana sing kelelep ana sing kendang tapi ahli jamangah nang akhirat ora kendang sebab apa nunggang perahu sing dadi perahu langgar musala masjide imame dadi nahkodane tukang adzan dadi kenete ahli jamangah nang tengah mandanarang nang pinggir ana maning pinggir maning banget tarange mentrip mentrip ambung kok perahu ne banter tolong tolong nyana pinggir aja banter-banter kang. Moga-moga sampai saya ngaji jadi kebek melbung perahu kabeh amin Allahumma ya. Tekan ngendike mau lari kali ya. Kewajibane wong tua maring anak mulang babe sholat kewajibane wong tua maring anak di kapan dua anak wadon ke sekira wis anak bujang utawa wong sing arep nikah kewajibane wong tua nikahaken anak wadon sekira wis anak arep sing arep sekaken sebab apa jeneng bocah wadon perawan wadon wong wadon kaya dagangan lombok ora tahan suwe. Terus gampang bos. Kok sekira wis ana sing ngarepaken ya ndang dirembug nek wis dolan mengono diomongi. Ti anu Mas, kono sering dolan mengeneh anu temen apa ora? Nggih estu. Angger temen bapakmu kono ngene rembugan. Aduh saya Senin manis. Yang gih, bang pin saya singar kene. Yang pitu. Yang ngasup yang tak melek anunya melek pitik. Is, wong Jawa kan nana hitung direng ya. Wong Jawa kan nana hitung ya. Ya, wis hitung. Tekan kono dihitung. Nikae esih telung bulan maning. Nikae barang dihitung esih telung bulan. Nek dolan ngono, wong urung dadi bojo nek esi bahan, ya kon bali. Wong urung dadi apa-apa nek benepe pacar bene pening setan, dolan ngono udan sing dadi bahan mertua kok ngomong, "Aja bali, Mas, anu udan." Mbok pileg. Terung kene ben kamar nganggur. Agi turu dileng-ileng. Anu ana lemut ya Mas. Nggih. Ngana mengjerawa karo Siti. Oh ya remuk. Ajak aja gue. Wong urin dadi bojone kucing di mae pupu. Wis.
kewajibane kewajibane wong tua maring anak ngerabekaken anak wadon sekira uwis arep ana sing ngarepaken aja dindendeng gini apa nggih kaya apa mau ya Lombok anak kesusu hukumnya sunat apa? Kesusu hukumnya sun kesusu ngerabekakan anak wadon cici kesusu hukumnya sunat nyarutang janjinya tanggal 10 tanggal siji uwis di sarutang kesusu hukumnya sunat nyuguh tamu kapan wis lenggah engkal dipun suguh walau bisur bin mak senajan to nganggo banyu putih syukur pisang siana labuh dan sebagainya tapi nyong nang kono niki rumadang payah wong kene lah ra ngerti wong adoh ngendi kemiki ya kasusu hukume sunat kasusu hukume sumat ngubur jenazah sekira uwis seda jelas wis seda enggal dimakamaken kasusu hukume sunat kasusu hukume sunat endi kapan kerasa kes gawe dosa cepet-cepet kasusu mertobat astaghfirullah rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Mugi-mugi dosane nyong jeneng lambe di ngapura karo Gusti Allah Allahumma amin mekaten kang kula aturaken kilap lepatipun pangapunten wekdalipun pun dalu mboten prayogi matur makata-kata nyong ora bisa ngomong sing apik ora bisa ngomong sing alus masalah nggih sanes turunanipun bangsa alus mekaten nyong wis rembugan karo sing ul haja pokoke nyong teka ngaji nyong teka sing suwe banget nyong wis kesel nggih mekaten kang kula aturaken bal hafu minkum niki langsung ditongani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabarak tanggu di sahabat Rasulillah ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamda ya fi ningam mahwa yuka fi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik Allahumma ighfir lana dhunubana khotayana kullaha berlana dunubana maka firngana sayiatina watawafana mangal abror inana saluka imanan kamilan wa yakinan sodikon walisanan dakiron wa kulban khosian wariskon wasingan halalan tojiba taubatan nasuha taubatan koblal maut wa najata menanar wal ngafwang indal hisab Allahumma cengal auladana wa talamidana min ahlil ngilmi wa ahlil khair walata cengal wa iyahum min ahli syaribatul miwadoir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin hamdalah bareng-bareng alhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.